nek didelok ayu ya Sa. Oh, ketoke ayu glelek bodhek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange Lisa klop. Bodhek. Bodhek. Kalau Anda masuk angin minumlah bodhek. Bodrek. Wow. Bodrek. Dudu bodhek. Aku bodhek ora apa-apa ning dalange bosok. Yo. Krungu ya nek jelas ki krungu. Apik dudu pek tok. Apik. Dudu pek tok. Iki yo edian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya P, berarti sudah ada kesalahan di situ kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Aku menggarisbawahi lho, biasanya ini nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya P. Oh, nek apik Nek jeruk ya jer ngono. Jeruk. Kok keri-kerine. Apik. Apik. Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula kalih. Kok malah doa ya? Sami emut dateng margi ingkang res. Kok malah doa apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Aku lho. Ho. Ki the mother of sinden galak. Ya. Wes panio kowe. Kuwi sinden lengene ditato kala jengking. Lagi sak gentakan kaki we geber-gemuruh he medeni tenane. Diam. Kowe nek jalan ngono wis gempa sakmene iki. Iya. Ning kono wae aja bergerak. Engko nek gempa piye? Iki mau ya ono gempa ketok ya. Lah iya coba meneh. Emoh. Aja kowe wani dikabruk tenan. Medeni iki. Kabruk kaya pitik. Ayo kuwi nek mbane iki pitik lagi ngendoki nganu ngeremi kae. Iya. Mesti jegrak wulune. Heeh. Jegrak wulune. Ya ora ming pitik sing jegrak wulune. Apa? Ya menungso ya sok jegrak to. Aku ora ngerti nek kaya ngono kuwi aku. Apa ngono apa, Bang? Apa sing jegrak? Rasa diajari. Menungso. Tatin ki senengane marahi sing ora-ora kok ya. Ora ana wulu menungso kok jegrak ki ora ana. Ya tak takon lho, nek jenengan nek liwat gondalan wedi ngono kae. Liwat dalan angker terus wedi kan kene do jegrak. Kae gitoke sing. Lah ya wulune sing cilik-cilik iki do jegrakno lho. Ya ning ora kabeh. Jegrak ki piye to? Jegrak ngadeg. Wulune ngadeg. Wuluhe duwe sikil. Duwe. Terus mlaku dhewe. Piye kuwi nek berarti nek malah bingung kowe ora. Aku mulane heeh wae. Jegrak. Soale iki ngoyak terus nek ora ngerti iki. Ya, oh ya omong ora jelas kok. Kok nek diblasoke, bertanggung jawabku sebagai S2 piye? Malu lah. Malu. Ya salah S2 kok goblok. Dudu goblok, durung reti. Makane takon. Ya kuwi sama dengan meh padha. Oh padha ya, durung reti goblok ya. Ora ya beda. Ora ana wong goblok di dunia ini. Kabeh pinter padake. Oh, pinter meng urung ketok to. Durung ketok. Piye maksudene? Kowe iki ya pinter ngonek-ngonekke. Ya pinter. Mas Kaswan iki ya pinter mengelabui orang. Ngono kuwi ana kebercerdasan tuh sendiri-sendiri. Labi sapa bojone? Sapa kuwi? Ki Keswan iki lho. Oh. Ki genjek. Kok ki genjek padake genjek iki babi yo. Iya. Utuh genjek iki bagus. Iki dadi bagus. Oh ki bagus ki genjek. Ki anggere engko ngelok aku genjek tak ajar. Lah iya kan kowe genjek banget. Ngono lho, kudu bangga. Aja percaya karo cangkeme Tatin. Genjek iki anak babi. Anak babi. Genjek. Care bagus. Ayo. Arep nembang apa Tin? Apa sa? Nah iki pamundutan ya. Ya. Apa pamundutan? Oh iya pamundutan. Sesideman, iso ora? Sesideman, Bang. Nggih. Iso ora iki tak takoni sesideman iso ora? Kula? Heeh. Iso. Ah iso ya ditembangke. Ayo, kowe lagi sadar to, Sa? Gayane iki gleleng banget ning budek. Budek gundulmu ki. Ayo takon sitik-sitik, "Heh?"
dalange. Ora jelas apa aku lek omong jelas kok kowe iki sing ora jelas ora. Lah piye jajal? Sesi deman tetembangke. Iya. Nganggo bawa. Nggih. Sing apik. Nggih. Apal ora? Apal. Ora apa lagi. Nah. Apa kowe do? Ora apa takono aku. Piye jajal omong apa kuwi? Nek baleni Pak, ra krungu iki cah gleleng banget. Jajal kuwi lho, jajal kowe. Budek. Budek. Aku budek terus jajal kowe nek krungu. Oh iya. Rungokno. Coba Pak. Elisa. Ha gula. Aduh. Sesi deman iso ora aku? Saged. Oh, bawane ya iso. Saged. Lancar. Lancar. Ayo meng ngono kuwi lek aku ngomong mau. Nah. Ora. Jaluk kiwa apa tengen, ha? Jaluk kiwa apa tengen? Tengah. Kiwa apa tengen? Tangane mung kiwara tengen, ra ono sing tengah, Pak. Mbok menawa ana. Kok kaya Bathara Guru. Tati nek gawe diwiwiti. Nggih. Sesi deman. Nganggo dibawani lho. Nggih. Wes ki lho. Ha? Kowe arep melu budek piye? Ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gantian kami yang kerja. Duite akeh kowe kok. Ngapusi dalange ki. Duite jarene akeh aku. Tapi sing 50% ini mlebu nggone kasih dalange dhewe. Lah kowe ngerti 50%. Makelar ngerti ora? Makelar apa? Makelar sinden. Makelar sinden ngerti aku ra apa ning aku cen ikhlas kok. Kula dalange sugih ta? Sugih. Bar iki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki diomong apa ya kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok mesti suga-suge ora. Iya. Ayo Tin ganti-ganti. Nggih. Anu siji deman. Nggih. Ngomong iki ayo. Nggih. Si sedeman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok hahe. Sing lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya sa. Oh, ketoke ayu glelek budek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange karo Lisa klub ra Bodek. apa. Bodek. Kalau Anda masuk angin minumlah bodek. Bodrek. Wow. Bodrek. Dudu bodek. Aku budek ra apa ning dalange bosok. Ya ora wae kok ya ngopo. Lah ya ngono. Bodrek kok bodek. Bodek. Yo nanti. Sesi deman. Wiwitane Suarane yo apik. Pek. Krungu Apik. Krungu ya nek jelas ki krungu. Apik dudu pek tok. Apik. Dudu pek tok. Iki yo edian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya P, berarti sudah ada kesalahan di situ kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Aku menggarisbawahi lho, biasanya iki nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya pek. Oh, nek apik P. Nek jeruk ya jer ngono. Jorok. Wong keri-kerine. Apik. Apik. Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula kaliyan. Kok malah doa Sami emot dateng margi ingkang leres. Kok malah doa apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Aku lho. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pek. Pek. Nek jeruk ya Jeruk. Kok jer? Kan ning mburine. Lah iya ning aku rawani kuwi. Soalnya artinya beda. Teko adalah. Soalnya kenapa? Oh, aku ora melu aku. Batesi kok. Ngapa iki? Berarti sing tanggung jawab dudu Pak Seno, Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting jlebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Kaya arep ngopo. Kan arep mayang dera tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudene. Pak Sena? Ngapa? Dasmu ra ketok.
Ketok wae. Alah biasane karen jeruke kon nerangke kuwi ora iso. Wis iki gak nembang. Nembang sa? Anderek sang pekik. Lanjutane. Oh iya. Anderek sang pekik. Pekik. Yo pekik. Anderek sang pekik. Anu pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Aesa. Ngopo? Paronan. Ngopo paronan? Ya ora apa-apa. Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya kan iki tak jak paronan, ngono lho. Paronan berarti duitmu kok diparo. Lah aku urung oleh. Durung oleh ya sesuk-esuk. Ya kan akeh kowe. Nah masuk iki. Wis aku kan kok duitmu kok aku lho. Ngapa? Geser. Bendera teruskan yung kok kaya ana kirek suara. Apa ngawur suarane dalange kok suara kirek lho. Ngapunten. Lucu lho lah kowe Ngapunten. tak ungkali orang-orang kaget. Buk mati. Komando kaget. Kene orang-orang wedi kowe. Mbah, bawon to. Karo demit ra wedi orang-orang kok wedi. Hi. Urung-urung. Arep tok nggo mancing ora? Slendang. Lanjute. Kok meng siji? Lah Rasido mau guyu Slendang. Berarti lanjute, barisnya lanjute meneh. Pak Gatot iki lho. Slendang kuning Kang saking wukir suara kurang pramono ning wasis ngungrom. Sa. Apa? Atine ketoke ayu ngene ning wong iki nek ning kutha iki ketoke kaya kurang pergaulan. Mergane Kenapa? Tahu tak jak ning Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya? Tak kono ning dhuwur ki bali medun. Mboten mawon Pak kula mboten. Lah ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. Sopire nang isor. iya aku kan ora ngerti lah ngerti-ngerti me dijak munggah lah iki supire ndi Pak aku ra nang medun wae cerak Pak sopir aku ngono sebelane supire nang isor Yo ning isor kok ning dhuwur. kan aku kagak tahu Yo sesuk tak kancani wis sakake. Kowe ning mall tau durung? nol Ning mall, heeh. ya tahu ning pisan pindho Pisan-pisan, mung pisan. Mesake lah dalang kae iki. dalange ora tahu kok ning mall ae Dalange yo ora tau ning mall. Rak, Walah gayane sok parlente bulane ora tau ning mall. Parlente iki apa? Ya sok keren ngono lho. Oh, aku ora tau. Milenial. Aku wonge merakyat kok. Balah. Dolan yo ning angkringan. Ya. Apa ning mall? Angkringan entek lawe kuwi njajake wong 45. Wis do seneng kabeh wisan. Neng mall entek atusan aku njajake wong loro. Wis atine ora seneng. Kamu tuh pencitraan. Neng angkringane ngetokke dit 100.000. Nggo do maem sak tutuke ngono wae nang dalan wis makasih bos. Sing disembah-sembah karo wong 1000 ya, Pak. Heeh. mula tambah sugih ya Ya sakarepku. neng angkringan
Wanine jajake ning angkringan ya. Srawung ki ora kudu ning nggon apik. Srawung ki ning nggon sing merakyat malah justru srawunge akeh. Bener. Nang mall marah larang. Iya. Larang tapi tukonane taksi London. Alah. Tukune pitmu nek encen kowe golek sing murah golek ning Klitian. Sing second tukonane taksi London. Walah. Gleleng yoan padha wae. Kowe iki do nembang kowe apik kok dadak do cerewet ki ngapa to? Ya. Anggung marang Bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alih. Pak, sesuk boncengke Mbak Tati nganggo taksi London. Ben ngetril ngene iki lho. Ya yo. Numpak kowe bonceng Pak Seno, engko Pak Seno numpak ngetril numpake. Iso munggah ngene. Maneman pitku kok. Pit luar negeri mengko boncengke Tati. Lah karepe iki seprene iki nek ngebite wis gila kok. Kaisa. Oh iya kowe tau tuku pit federal dijajal bareng medun sedele ilang. Nendi bareng mlaku tiba klothak wae iki apa? Yo. Kaisa ya. Wis rasa tok gagas. Arep ndelok aku. Rasa ayo kowe nek ngepit ilang. Terus sasi. Terus yo. Terus no sesi demam. Streaming puluhan ribu iso lho iso kowe viral wong loro malah dadi bintang tamu.
Bintang tamune Mbak Elisa sama Bu Tatin mawon. Iya. Ya sesuk dinae nomor telepon dhewe ya aja lewat Pak Seno. Kok ndak rugi awak dhewe ratuku sekaya kae nek graji ora guru nganggo graji. Nganggo sinso. Sinso. Sing anu uwet kae lho. Oh sing gede banget kae. Ra krungu aku kuping luar tak cureki sik. Budek berarti. Ra wae. Wae. Ra budek iki kowe. Aku ya ora budek kok. Nek kowe kuwi. Rak. Oh jelas kok budek nek kowe. Oh, ora ya, Sa. Oh iki. Nah. Walk mani. Yo. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke Enggak kilancane Mas. Mas anggur dangdut. Awas. Terima kasih. Raden Lestari Handayono. Handayani. Ul. Pon dereng. Kowe iki sekali lagi ya tinggu pungkasan. Mbak Ayu saiki monggo Mbak Ayu. Ya. Mbak Riza meeting. Ndang berapa bulan meeting? Meeting ki maksudnya terus bayine nang jero ki do omong-omongan ngono apa piye? Do rapat ngono apa piye kok meeting? Kuwi meeting. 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 Meteng. Meteng. Ya. Berarti gelap ya, Pak, meeting. Apa? Gelap ning jero gelap makanya jenenge meteng. Nek misale ada cahayanya ya madang berarti nih. Ya. Makanya jenenge meteng. Ayo bayine nang jero ki madang. Iya nek ana lampune. Ya apa, Pak? Sabar. Ora sak kesusu, wong iki sing nanggap YPTI kok. Kali do ayu-ayu kae ming paitan mata. Iya. Terus sing bengok ming wong siji loro iki rasa digatekke nek sing sampeyan iki bengok bareng, yo, ngono iki langsung nembang. Wong iki ming siji loro kok. Ya siji loro ning gembol watu Pak. Ora apa-apa. Negara hukum kok. Iya. Pak Riza nyanyi keleng kalau Mbak. Iya. Malah ora muni. Gogo niki lho Pak, Kang Senan. Oh iya. Mangga. Kang Sen Bowo. Memanise merahati neno pacaane mangapra ganda slowa suwira gane neno reno wengi mangatra montang manting tanjena lelo kang masih
neno gampang temban ambeh beda ya nen apa itu gelang kalung blusoke sih. Ora blusoke wong aku ki ora apal ning kaya arep kepengin muni gelang kalung. Aja manut aku ya manut aku to gelang. Nggih. Kaya ajeng rengu e wong. Ha iya, ora apa-apa ora. Menungso kedunungan ina lali salah apes lan mati. Iya, monggo. Meh padha lah.
suwun. Gerajakan mawon ya, Pak. Heeh, apa? Gerajakan. Ya. Kene budek. Gerajakan. Padha wae iki. Trembelane. Apa ngene iki ya ora krungu tenan. Krunguku branjangan. Lah kuwi wis ngedep monitor sakmono gedene ora krungu. Ha iya ora apa-apa. Dimbleke kowe apa ya? Rasane aja emosi, aja jengkel. Aja jengkel kaya kowe. Iya. Gerajakan Banyuwangi. Ya, dibawani ya. Kanggo dibawani monggo Mbak Ayu. Ya. Mambyat Mayun bawane ra apa-apa. Ya. Gerajakan dirubung laler. Dirubung laler. Suarane. Jan ngono ya Banyuwangen dirubung laler. Lor lan kidul alas angker kang madang. Iya. Aja tak tangane wis digawe saka apa nuthuk kendang usone tanang nang. Iya. Di bojo kuwi iso gagar otak saknane. Tang ibu, tang. Kelekak nang. Ya. Ya. tanah India ku melyaring taman Sarinusan
sirsiran Iki dong apa Ya bengong iki arep referen meneh apa wis randek. Wis rampung. Wis rampung. Kowe nek ndelok kelucuane jane ana lho nok. Iya. Kelucuane nggo napa? Kelucuane iki si penyanyine urung ngapal kendangane. Iya. Dadi arep gerak iki. Sir-siran klen. Iya. Ya dorong ngapal isih kaget, Pak. Iya. Mula sesuk diapalke. Nggih. Pengendang karo pembalung latihan karo joget. Makane kowe iki modal. Golekke pelatih joget. Dadi kabeh sindene iki ajar joget bareng ngono. Oke, siap. Iya. Kan jadi apik di sawang keren. Heeh, kowe mau barang ya ming. Wes padha jebret ngono kuwi wae. Matur nuwun Mbak Elisa. Semangat bedake. Oh iki semangat, mesti semangat to. PT YPT iki karyawane semua muda semua. Semua muda. Selain itu juga sering digunakan untuk penelitian juga dari lembaga-lembaga. Iya. Banyak yang dari baik di Jogja, Jawa Tengah, Jawa Timur. Penelitian juga di sini. Pak Petrus ki ya piyaine ya arep nuwun sewu rambuté wis werna loro wae jiwane muda. Rambuté werna loro? Maksudnya wis ana putihe ngono. Oh, hitam putih. Iya kaya TV. Ya hitam putih. TV zaman biyen kuwi. Pak Petrus. Petrus sinten, Pak? Sapa? Pak Petrus Tejo Hapsoro, Hapsari. Hapsoro. Ora sari nganggo Hapsoro tok. Hapsoro. Ya, luar biasa. Ini selain untuk peletakan batu pertama. Peletakan batu pertama, sing endi batune, Pak? Batu kuwi ngisor ki akeh, ning ngisor watu ki akeh karo ngepruk ndasmu. Kok enggak ngepruk ndasku? Aku tanya, peletakan batu pertama itu berarti gimana yang aku le teko kene wis jam 7 mau, mosok aku kon tretekan nyenteri watu. Lah iya makane batune kan akeh kerikil-kerikil ya. Peletakan batu pertama itu sesuk sing bakal dipondasi kene iki peletakan batu pertama. Bukan namanya YPTI, katanya nama YPTS. Oh gitu. Iya. Jadi ini buat pembangun yang baru jadi YPTS. Kowe nek ngerti gamelan ciptaane YPTI mau wujos. Iya. Enggak lihat aku. Aku ora ndelok ning dhuwur, Ayo dhuwur ning ruangan sing AC. Ruangan AC? Khusus kanggo Pak Dalang ketemu ro panitia. Nek yoga-yoga nang emperane cukup. Sia-sia pancen calange iso gleleng tenan. Ayo sak karepku wae jeneng pengarep. Ya ora apa-apa, Dalang ki sing bayar soalé. Dadi yo sak karepe. Nek kowe sadar. Sadar padha. Dene mambengi kowe ngunekke aku patakmu ngono. Jare patakmu kuwi sing halus. Dapusi kowe. Sing paling kasar ki patak. Kuwi paling kasar. Oh, patak paling kasar. Aja nganti disebutke molo kuwi ya kasar. Molo ya kasar. Ndas kuwi ya kasar. Oh, ndas ya kasar. Nek patak alus. molo ndas kanca kasar. Sing alus mestaka. Oh iya, berarti ini mustaka. Aja sok ngunekke Pak Dalang muni patakmu ngono wae. Dosa kowe. Ya di ngapura ya Pak, dimaklumi. Nah iya, aku sing ngapura nek karo kowe wong kowe iki wong ora paham, ora dong. Ya. Arep S2 ning ora paham nek perkara basa Jawa. Iya, ora paham. Aku seneng nek patakmu paham ki, Pak. Seneng aku. Lah piye kowe S2 to kowe? Iya S2. Tak aturke Pak Petrus nyambut gawe nang kene ye. Tenan? Lho. Kowe engko kelangan sinden petok lho, Pak.
Kok kowe nek men golek sinden petuk ki jane gampang. Kok gampang. Ya gampang kaya anggere wong rada edan ngono jak nyinden wis. Ya ning ora cerdas kaya Elisa ngene iki. Cah iki pancen cerdas tenan. Ya, ini yang jadi HRD sini kalau nggak salah juga dari kampus aku. Siapa? Angela siapa Saras Warrior. Saras 008. Saka sapa saka ngendi? Dari UMBY. Kalau nggak salah. Dari Universitas aku Mercubuana. Mercubuana lho dulu mercuet. Kowe karo universitas dhewe ngece ngono kok mercuet-mercuet. Mercubuana kuwi sing ngluluske kowe S2 lho. Ora sak kepethakmu dhewe. Keren loh Pak itu. Dia bikin kata-kata bahwa kita harus bekerja keras bagaimanapun kalau kan HRD ngerti HRD ra? Tak jelas ke Nerareti. Harley Davidson. Human Resources Development. Harley Davidson ngertine motor wae. Pitung ha? HRD ki apa? Human Resource Development. Yes. Halah, yes. Reti po bahasa Inggris. Human apa? Yo coba aja. Ya, itu kan dia bikin kata-kata mutiara bahwa kita harus bekerja itu memang di awal itu susah. Tapi kita harus tahan banting biar nanti sampai kita bisa menikmati pekerjaan kita masing-masing. Wah, luar biasa tuh. Kayak inspirator. Awak dhewe iki kae sing keploke mencetok bayar. Lah ya jelas mau ning kene foto tak nih 2000 mengko keplok ya ora ngono. Suatu manajemen pekerjaan iya ngono. Kayak gawa dolop dhewe to, dolopmu 1 2 3. Akeh reti aku. Ya ora apa-apa kok ya itu suatu manajemen pekerjaan. Iya. Oh jeneng kaya awake dhewe iki wis bayangno saben bengi nyambut gawe iki nek ra enjoy dinikmati ya ora bakal seneng. Betul ya kayak kata Mbak Angel tadi harus enjoy, tahan banting. Berarti aku kudu dibanting bendino ya Pak. Ya ambiar kowe dibanting. Ya awake kok triplek ngono kok. Maksudnya karo kahanan ngono lho. Ora dibanting karo wong ning dibanting karo kahanan. Coba pemikiran. Ini juga ulang tahun YPTI yang ke-20. Ulang tahun YPTI yang ke-20. Sakjane iki kowe dimanfaatkan, sakjane ra ojo gelem, Pak. Soalnya asline ulang tahunnya tanggal 9 September 1999 sampai sekarang. Iki rong September adewe dadine dua acara dadek ke siji. Sesuk wis dadi rawayangan meneh tahun iki. Kita rugi. Oh iya. Iya. Berarti ulang tahunnya rasa disebutke ya. Iya. Ben sesuk nanggap meneh. Oh, komen Pak Petrus nanggap meneh. Iya. Iya, ora apa-apa ya. Ya ora apa-apa. YPTI itu sudah beberapa kali wayangan. Ya selalu wayangan. Ini padahal maksudnya sebagai inspirasi ya. Ini perusahaan maju yang jadi inspirasi baik di Sleman, di DIY bahkan di Indonesia kan. Dia maju tapi kok masih tahu budaya Jawa ya. Maksudnya masih eling sama wayang itu. Gitu yo. Iya, tak kira nek nyetak bangsa alat-alat modern tapi ternyata mau bapak-bapak Mas sini YPTI juga mencetak gamelan. Karena gamelan. Banyaknya permintaan gamelan itu produsen gamelan itu nggak bisa menciptakan secara banyak dan cepat. Iya benar-benar. Ngerso dalem dawuh karo YPTI coba iso ora nyetak gamelan dan ternyata bisa. Nanti alat-alat itu akan disebarkan ke pengrajin gamelan biar bisa mencetak gamelan secara cepat. Biar jangan sampai banyak. Nanti awak dhewe butuh gamelan sing nyuplai wong luar negeri. Betul sekali. Tepuk tangan. Kita harus mencintai produk-produk dalam negeri. Iki nek omongan keget-geti lho nok. Kau belum kaget. Aku urung rampung wis betul sekali. Kita harus menyambut iya terus alon nek orang nganggo mesin yo tangane lempoh lho kan iki kudu ditempa beribu kali yo namanya gamelan itu tangannya kudu dicedek berapa kali ini kalau kita harus mencetak banyak gamelan ya berarti harus punya mesin juga itu sekarang sudah hanya beberapa sing maune digawe saron itu bisa dibuat berapa bulan oleh YPTI hanya bisa dibuat 3 jam 3 jam aja luar biasa kita harus punya apresiasi buat YPTI semoga gamelan semakin ngeremboko pertunjukan wayang ngeremboko terus cara apa? Aku mau ngapal ki ngeremboko ki apa? Ngeremboko ki ngerembuyung apa meneh? Ngerembuyung ki rungkut
Rungkut apa meneh? Dadi gamelan ki semakin rungkut. Rungkut. Semoga gamelan semakin rungkut, gembuyuk. Wis ben cara donge dapusi mbok semen. Iya. Nggih. Matur suwun ya. Suwun. Nyanyi meneh? Iya, iki ana sing nyuwun gubuk asmara. Ayo Mbak Gubuk Ika, asmara. Mbak Ika. Wah, jan ayo. Aku yo ngadeg ning kene terus. Lah iya, bayarmu akeh dhewe kok. Ayo kowe sing bayare akeh dhewe we lingguh terus kok. Mbok mayang ngadeg. Kowe ora ngerti. Kowe ora ngerti kok iso omong, rasane ketoke linggo. Iya. Apa ngadeg? Iya. Ayo Ika. Nggih. Wis mari. Alhamdulillah. Alhamdulillah wingi lara enak suntik barang. Iya. Ayo tak tawani suntik nggonku apa aku. Maksude kidulku ki Pak Murdilan dokter jos. Tenang kuwi lengganane keluargaku ya. Muni lara sithik suntike kono mari. Ki tak tawani ngono kok ora. Oh, pikirane do elek. Ayo wingi ora ngono le nawani kok. Muni piye aku? Ayo gur sontek nggonku apa piye? Ayo to. Ayo wedi aku. Pak Sena buka sonte apa, Mbak? Ambuh kuwi. Buka sonte. Ketoke. Aja percaya. Lah ngopo? Kowe sing disontekke beda. Kowe kok maksudnya dudu obat. Napa? Ya apa lah racun. Racun. Kok dilebokke es teh ngono piye disontekke awakmu? Kowe aja iya, iya. percaya, kowe aja percaya cangkeme Elisa kuwi. Cangkem S2 ya. Makanya aku yo ora percaya, aku Yo. ora ndono. Cangkem S2 apa? S2 kok petruk. Iki Anak petuk. kowe S2 ki paling ora menjabat apa ya sekretaris. Oh, nera. Aku kok main nyinden. Nyinden yo. Ya ora iki manajemen, salah satu manajemen. Sinden S2 psikologi mau ono siji sak donya Elisa Urcarus Alaso. Makane payu. Nek dadi HRD sing S2 psikologi ki akeh. Nek satu-satunya sing S2 psikologi dadi sinden mung Elisa Urcarus Alaso. Maksudnya Ki manajemen ben payu terus ben duit-duit. Maksudnya sing ora padha karo aliranmu ki Nah. ming kowe. Iyalah. Aku jenenge wong pekok. Iya ya. Sekolah dhuwur-dhuwur kok le nyawut gawe ora padha karo alirane ayo. Oh iya Pak, Nah, iya. ora apa-apa, nek kan aku meninggikan derajatmu sebagai dalang, ya ora. Ora apa-apa aku ngene iki ora apa-apa, Ya, nek kan tenan. kowe semakin dhuwur. Nah, betul. ora apa-apa dadi keset ora apa-apa. Aku brutu kowe ndas ora apa-apa. Sesuk tak susul. Dadi brutu kok seneng brutu ki menggo liwat telek terus kok. Ayo gubuk asmara. Ya, Mbak. Mbak Ika ben Suhesti. wis sehat piyaine, wis sehat macane. Lara aku ya melu kuwatir sindene do lara iki jan. Kuwatir napa? Kuwatir aku ayo. Mulane tak tawani to. Suntik nggonku. Iya. Iya, iya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Neno lingsem yen keh mutan lelampahan kang uri. Neno tresno tulus nadyan nengku buk iki Elisa ki pancen pendobrak tenan. Yo. Iki nganti eneng sing piyayi saben bengi
mesti chatting aku, mongko ya jarake ora cedhak. Saka ngendi? Saka New York. Oh iya. New York mesti nonton. New York ato hati ningrat. Oh, Aku S2 ning nek kau perkara pengalaman luar negeri kalah karo aku. Wis tau. Wah, wadake wis tau. Kowe rak mung nang luar Mbligo Magelang. Ya, kowe ning endi emange? Manapun kamu tanya, negara maju wis tak wayangi. Ora pamer. Londo, Jerman, Belgia, Polandia. Negarane Messi. Buenos Aires, Kanada. Wow. Kowe ngendi kowe? New York kok New Yorkarta. Kowe wis tau ning New York ki USA. USA. Ora ngerti. Ditulisane tak USA. Nek kowe rak dibalik ASU. Asu ki kirik, mboke kirik. USA. Yo. Mangga. Ditemenin ya. Oke. Yen liwat aku kelingan kubukae minyak tak dari channel Dalang Seno 12.000, dari channel PWKS Live 13.000 lebih. PWKS Live 13. Dalang Seno 12.000, PWKS 3.000 lebih. 3.000, jadi udah 15.000 penonton seluruh dunia. Luar biasa menyaksikan wayang kulit. Iya, lah kowe iki nek iso tekan ngendi dia mergo saka channel live streamingku. Mergo kowe ya bener. Lah kae live streaming nggone sapa? Dalang Seno. Channel Dalang Seno. Nek ora disiarke kuwi ora ana sing ngerti Elisa Orkarus. Haning nek ora ana aku channelmu ya ora mumbul padake. Kita itu saling bekerja sama, jangan saling menjatuhkan. Kita itu rekan kerja. Rekan kerja. Sesuk diumumke sisan. Kowe le Bali nek kapan? Tanggal Agustus tanggal piro mulih? Aku tanggal 9 ra melu, aku ning TMI ra melu. Ning Taman Mini ra melu. Ora. 9, 10, 11, 12, 13. Pulang kono. Lah, kuwi arep ngopo Bali iki arep ngopo? Yo ben. Masa ning kene terus timpuh bendina ya keju sikile. Wong kowe iki nek Bali nek det puntek ming golek iwak cilik-cilik kae kok. Iya. Mes mengko ngono wis rasa mulih nang kene wae ora. Iya. Tak entukke sing iya. Ngendi arep karo sapa? Ngendi? Pawondo. Sapa?
Ngawur lho Pak Wanda wis duwe. Oh, wis duwe. Sapa? Harus sik nyiter piye? Bima. Masalahe dhek yakin karo aku. Salah, aku yakin karo dhek ra yakin karo aku. Dadi ya wis lah arep apa. Wis angger tok matke terus aku. Angel le Pak do wedi karo aku ki, wedi. Aku wong wedok kaya lampor. Apa lampor? Lampor ki memedi. Medi-medi. Medi-medi. Memedi. Oh iya, hantu maksudnya wayu kaya ngene padake kurang cantik apa cantik udah berpendidikan tinggi cerdas gitu loh. Ayo kuwi lho sing marake medeni. Polahmu kuwi lho. Hah? Polahmu ngene-ngene iki lho. Iya ngene-ngene iki marake wedi. Ayo. Kan aku malah memunculkan auraku lho. Nek kowe sing ngono-ngono iki ora wangon. Wong kowe awakmu tipis ngono. Nek sik ngene-ngene iki wangon. Coba Mbak Ika coba. Ayo Coba ngene-ngene iki coba. Ya ora entuk, mosok Ora bareng. Ora. Oh. Padahal do ditunggu wiyaga sak menit. Oh, tunggu to. Kok sing nunggu kok men wiyaga. Ya teruske.